Dimas wong ayu tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mrengkang kuwasa. Dimas Mustika degati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula laku tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak padani laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Dimas Mustika degati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pandeni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Dimas Mustika degati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih ning asmara anggon kula lapo tresno
nyata yen to aku sliramu isih nyawiji. Penak lagi. Oke, permintaan